Joget ireng. Pangestune Pak. Rawuh jam pira ning daleme Niki Pak wau Marno? Jam pinten Pak? 7:30 nggih. 7:30 nggih. Nggih, 7:30 alhamdulillah. Wis sing ngenteni iki lho Piyai Semono kabeh iki Van Niken Salindri ngono kuwi nggih. Niki tiyang sakmenten kean niki ngentosi kula to Pak? Ngenteni jenengan. Sanes jenengan. Nggih kula kalih jenengan. Oh, dadi piyai mriki sing disenengi kula kalih jenengan. Alhamdulillah. Lek mburine jenengan sing nyenengi mung maratuwane kalih anune tok niku besane. Iki sing diarani wong bodho ning gawe ukara dhewe. Kok iso? Sing diteni iki ora kowe karo Niken. Lah, sing diteni iki sing ning jero kamar mandi lho. Kok iso? Kok ora metu-metu diteni. Ha iya. Wong kok kowe jenenge banci adan kowe. Bareng Niken ngadeg kok aku ora diteni piye? Loh, lah bocah iki kan sik cilik ya toh. Cilik apa? Iki pernahe putumu lho Pak Degareng. Oh, Putu. Apa ya? Aku ki putune sampean lho. Lah sampean nggep apa aku? Wah, aku ngerti cah saiki kok kaya ngene ayune. Aku biyen kesusu lahir ngopo ya? Oh, emang lek sampean kelahirane padha karo aku terus aku arep sampean pek pacar. Sing ngomong sapa? Lah ngono nyapa kok ngomong kesusu metu? Yen aku ki lahir saiki sing tak pek iki lho. Tuti. Lah nyapa? Tuti adi tamang. Lah nyapa? Lha wong pancen sing gelem karo aku gur kuwi tok. Iya. Lah Tuti iso diinget kaya tewel adek ayo. Ya ora ngono to, Nduk. Nadyan kowe putuku ning dalam bekerja kamu rekan kerjaku. Ya, Reng. Joget Reng.
Piyayi mriki menika Mas Gareng remenanipun ingkang klasik-klasik. Ngoten niku. Ning ambak mekaten gandeng piyayi mirsani wayang niki lak beragam. Majemuk enten sing alusan, enten sing gradakan. Mila nggih diaturaken sak komplit-komplitipun. Leres boten damel kuciwa. Nggih, mila saking menika dasaripun ingkang kepareng rawuh semanten kathahipun para jabating kadipaten mandhapipun Pak Camat, Pak Lurah sedaya kepareng ngestreni lan ugi dipun pangestoni dening para sepuh adi sepuh para kiai alim ulama ingkang kepareng rawuh ngoten niku. Amin. Tidak bisa. Putu ya tetap putu. Sampeyan ki mbahku. Sing marake wong ketok tuwa ngene iki lho. Lho sampeyan ki kudu gelem diarani tuwa lho. Oke. Aku diarani tuwa ora masalah. Berarti wong tuwa kuwi awet urip dawa umure. Heeh. Dadi wong tuwa. Heeh, sampean dadi mbah. Prihatina wong sing nom-nom kuwi urung karuan iso dadi tuwa kaya aku. Lah sampean kan wis tau mangan uyah, wis tau ngrasani urip. Malah sing nom-nom ki malah urung pengalaman. Sampean lek wis pengalaman. Wis to. Kowe wiwit lair urung dipakani uyah to. Ya wis. Lah iku kan cara bahasane ngono lho, Pak De. Bahasa-bahasa apa? Wong urip iki ngene lho, Nduk, tak ajari ya. Supaya uripmu tentrem ki kaya Pak Sumarno kae. Heeh. Beliau berpikir Lambo. Nikan yo. Oh, ki cah iki sik enom ya. Lah sampean yo suwi ya lek duduhe. Kae lho, Pak Sumarno. Jare besan. Kuwi Pak Sumarno ki besane sampean. Dudu. Lek sing besane ki sing sapa? Besanku jenenge Pak Warto. Kuwi apane Pak Sumarno? Dudu apa-apane. Kuwi tok iki kowe ora ngerti. Kene iki kulture masyarakat kene nadyan apa tangga ning ngungkuli sedulur. Oh. Jare kae apa tetanggamu adalah saudara yang terdekat. Kae Pak ning gitu Pak Sumarno. Oh kan legae ning kae baris kedua kae. Kae. Ae. Bapak Sumarno angkat tangan. Angkat tangan ini ditodong apa piye? Oh, ya yang itu. Ah. Nggih. Engko dikongkon jumeneng. Jumen. Lah ya Bapak Sumarno kok dikengken jumeneng ning kene. Nah, pancen beliau ngenteni sing dinteni iki awakmu. Nggih. Ngono, iki niken tekone kapan kok beliau mau partisipasi. Iki acarane berarti syukuran. Syukuran Pak Sumarno. Heeh. Dikitan. Dikit. Pak Sumarno diapakne? Lek ngomong ki sing jelas karan tek ngono lho. Ah, kowe Reng, kowe wong tuwa kudu iso jelasne Reng. Pak Sumarno bengi syukuran. Syukuran apa? Ora dikitan. Lah terus nikah. Eh? Pak Sumarno nikah. Ora. Terus diapake lho, Mas? Aku malah bingung. Pak Sumarno dinget. Kuwi lak tewel ngawut niken ora nggih. Jane ngono ujube syukuran karena beliau telah mendapatkan beberapa karunia dari Allah Subhanahu wa taala, rezeki, sehat, terus apa kebahagiaan lahir batin. Oh walah, dadi ceritane iki Pak Sumarno ki gabut, bingung leh ngentekne duit. Gap. Pak Sumarno ki ora enek acarane bengi iki ya tasakuran ya jenenge. Pak Sumarno ki apa omahe Sina Widodo ora gabus. Gabut. Sing ngomong gabus ki sapa? Jampeng kupinge ora. Lah aku krungu gabus kok. Ora. Kuping kok sumbing. Ik sing sumbing iki bibir. Lah mos sing bibire sampean sumbing. Ya ora. Lah iya. Kuping kok sumbing. Bapak Sumarno ki bakune
arep dono rasa. Nyeneng-nyenengke piyai akeh. Lah iya Pak Sumarno ki bingung leh ngentekne duite kakean didom-domne ngene iki jenenge kan sedekah yo an, sedekah kepada orang seni kaya awak dhewe ngene iki. Uang itu hanya membuat kesenangan. Iya. Tapi kalau beliau berbuat begini tidak hanya kesenangan yang dicapai tapi kebahagiaan. Oh, sing diraih. Seneng ki mung letake ning pikiran karo mata. Ning yen kebahagiaan pikiran mata lan ati. Heeh. Bener. Berarti Bapak Sumarno ya kudu didongakne. Nah, bener. Muga-muga rezekine saya akeh, panjang yuswanipun. Ning ya ora Pak Sumarno tok, sak keluarga besare muga-muga sehat selamat wilujeng. Awet leh momong anak putune. Muga-muga Pak Sumarno lek enek apa acara maneh iso nanggap kula kalian panjenengan nggih Pak. Amin. Aku karo kowe ya Ken ya. Nggih Pak, matur sembah nuwun. Wayang kulit ora nganggo gareng udah deres. Ora apa-apa aku iso nerangne kok. Loh, lha kadang sempake dikene genteng iso. Kuwi ilmu lho. Ora terang dirubung laler ya. Ngece. Kejawi menika ugi dipun rawuhi kalian Pak Camat Tambak Rama. Pak Camat rawuh. Pak Lurah Sinombi Dodo ugi rawuh. Waduh nun sewu lho Pak. Pak Lurah, Pak Camat kula namung matur. Pak anu Sumarno namung masyarakat sampun nanggap lho Pak. Kok panjenengan lurah kali camat kok dereng. Lah iya. Ngono kok ra isin to, Pak. Sampeyan iki kudune nyontoni sik lho, Pak. Ora malah wargane sik. Bapak camat karo Pak Lurah iki piye to? Kowe iki bupati kok piye kok nyeneni? Ngelingke. Oh, lah tak kira sampean mu nyeneni aku yo melu. Ora nyeneni ngene. Apa aku cah cilik kok los. Kowe ora urusana dhewe? Niken lek ora ngerti, desa kene lho. Ikan desa kene Sinombi Dodo. Kuwi mesti enek apitan. Apitan niku bersih desa cara ngene dhewe. Heeh. Lah ngono ora ndang nanggap, Pak. Jane bersih desa nanggapne kamu dikethek apa piye? Oke. Napa, Dok? Kowe kosong apa ta? Ki Dak. Wah, ajeng diparingke sinten iki? Oh, mosok jenengan apa kula? Hai. Matur sembah nuwun ki. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ibu matur sembah nuwun nggih. Terima kasih ya, Dek. Oh, nyuwun foto. Iya. Iki kurang siji kan. Iki dicangkeng sisan. Iki. Ya terus apa gitu aku arep minggat Pak piye kok. Oh, kayak bonikane tiba. Oh ya, foto nggih. Nggih, terima kasih, Bu. Pak De tulung gawake miku ya, Pak De. Mbae ya manut karo putune. Ora niken iki kok bar tanggapan kok kene dodol kembang. Kuwi tandha tresna kok nggih. Nggih. Sampun matur nuwun. Nggih. Wah luar biasa nggih. Sinden kok ora tau entuk ngono kuwi nyaput. Entuk sesuk. Mbok duwe kanca ngono gayane dikeki ngono lho apa piye. Sesuk dikirimi karangan bunga. Iya. Nduk, sampean nate nembang anu apa kuwi Mari Kangen? Nggih nate. Jebul kan nate. Nggih Lah, nate. kuwi iki pekaremane piyai kene dipundhut karo Bapak Sumarno. Nggih. Sing klasik dhisik ya. Nggih, Pak. Nggih nambani rasa kangene Bapak Sumarno karo warga masyarakat ing Sinombi Dodo mriki. Nggih, niki Pak Camat kalih Pak Lurah apa pripun, Pak? Rawuh nggih. Rawuh. Nggih. Pundi nggih tiange Pak Camat kalih Pak Lurah wau. Nika dadah. Wah, yang dada-dada. Ya Allah, Pak gantenge, Pak. Ya Allah. Awas, Pak, awas. Nggih, Pak. Bapaknya gagah perkosa. Marane kulinamu kepethuk Taslim. Aku bosen petuk Mas Taslim. Nggih. Mari Kangen rumiyin, monggo Mas. Diaturake genduk niken. Yo, saking bunangipun. Yo. Jadi warata tanpa selo ibaratipun sedaya diaturi hiburan Mas. Inggih mila saking menika. Tur nggih dicucukke ngundang niken iki ora cucuk.
mung yen trimo brutuhe ora enak cucuk. Maksudnya piye kuwi? Tegese digunakake sebagaimana mestinya. Nggih. Tegese dimanfaatke utawa kebisanmu ditokke. Oh iya benar. Leres beli. Lah iki diaturake meneh. Ya. Piyayi kene kejaba ngersakake sinom nyamat lan uga ngersakake tembang mari kangen. Ngersakake ayang-ayang, Nduk. Nah, nggih. Niki pamundhutane saking sinten? Menika pamundhut saking Pak Sumarno ugi Bapak Nasuka selaku kami tua wonten ing mriki. Ayang-ayang. Nggih. Sampeyan ngerti lagu ayang-ayang? Ayang-ayangan kerep aku. Udu anyang-anyangen. Lah apa ayang-ayang? Ayang-ayang. Ora. Wih lagu zaman sekarang yang lagi ngehits itu. Oh, ngono. Iya, kamu harus tahu. Kamu itu sebagai dagelan itu harus mengikuti zaman-zaman sekarang. Jangan kudu apal lagu-lagu. Aku ngapake lagu-laguku malah ora lucu. Nanya apa? Wong dagelan kok iso nyanyi. Lho kan, tapi setitik-setitik kan sampean kudune iso. Aku saiki wektu iki lagi wedi nyanyi. Lah nyapa? Mergo saiki lagi tutup. Wah iya. Aku bab ngono ki ora perlu digagas wis karep ben ngono. Awake dhewe sing penting berkarya ngoten niku. Nggih, ngoten niku. Diaturake ya, Nduk ya. Nggih, Pak. Karep gamelan iki. Nggih, mumpung kanca-kanca madang. Luar biasa elo tenan. Rene Nduk, rene. Masalah. Iki lho bocah golek dhuwit keringete nganti lek rasa ngelapi bapake ora marem. Ya, kaya ngene. Golek dhuwit Nduk, ge awan bengi tanggapan terus kaya ngono kuwi lho sing kok golekne sapa? Aja cedhek-cedhek karo gareng, ambune wengur kae. Ambune bathek, Pak. Mungkin nek arep aneh. Ambune apa? Bathek. Heeh, ya ngono kuwi. Wong nek cedhek ya pancen ngono kuwi ambune. Gareng lek wis tuwa ngene iki biasane duwe penyakit lambung, Pak. Heeh, lambung komplit. Makane ababe rada piye? Heeh, pancen ngono kuwi. Kuwi sejenis walit lah. Aku jane no apa ngempet, Pak, ket. Ngempet to. Lah ya tak sangu kok kudu mutah ngono awakmu. Anu kok aku kuwi jumbleng kok. Kowe anu aku ya kemringet tok, Mas. Hah? Aku ya kemringet. Tak lapane raimu kene, Ndang. Iki dagangan. Dagangan arep dirusak. Ah iya luar biasa. Bocah iki pancen multi talenta. Kowe anggere gelem karo aku tak kei sepeda motor ji. Apa kuwi? Apa kuwi? Lho. Kuwi lho kunci omah. Lah iya iki kuncine sapa keri iki? Sing ketalan kunci griya niki. Omahku kuwi, kunciku. Apa? Kuwi kunciku kuwi. Kowe kos lho aku kunci barang. Iki kunci sing kecalan kunci sinten? griya niki sinten nggih di betok Yang kehilangan kunci. Pak Kari nggih. Nggih, sing kehilangan kunci mohon untuk di samping panggung sebelah kiri. Dipastikan nggih, Pak. Pak Kari, ingkang ngasta Pak Kari. Nggih Kari niki. Kari niki. Asmane Pak Kari niki. Ayo Kari iki. Nggih, jenengan istirahat sik. Oh iya. Musun kekuatan mergo sik bajutan. Genti artise Madangkara genti ditampilke. Lah iya ngopo iki ketolungguh tok iki. Ora, ono nggone dhewe. Ayo Mbak Winong dan juga Mbak Birgita Ayu coba kaya apa. Delok-delok penyanyimu di sidenmu di to. Kene ayo. Nggih, coba kaya apa. Ngateko Nduk sayang, kene sayang. Mergo piyayi kene iki sangat kondusif, sangat rukun, sangat sinamadan daya dinayan, yen kerja bakti semua pasti akan tampil untuk bergandengan erat untuk bersama memajukan jangkrik Sinom Lido. Maju papan papan diulang, maju papan papan diulang, ulang lagi mesti enggalan bumi. Lupis kontel baris, lupis kontel baris, Lupis kontel baris, lupis kontel baris.
ora ana gaman sing ampuh kejaba mung gaman persatuan utawa gaman kerukunan Mas Nggih Gareng. Mas leres tanpa kerukunan Sinom Widodo mboten kados kaya ngeten niki. Nggih, dawuh leres. Nah niki pun jumeneng lari kalih Birgita kalih jenengmu sapa, Nduk? Winong, Pak. Sapa? Winong. Jenengmu. Winong. Oh, Mae Winong. Enggak, namanya Winong asli real. Winong? Iya. Winong iki kene jeneng desa. Iya, tapi emang desa namanya Winong tuh banyak, makanya namaku Winong. Dadi desa-desa kuwi